Persiapan apa iki, Bro? Ngopai Brambang. Ngopai Brambang. Ndeng. Enggak kuwi lho go kacamata kuwi lari nyapo kuwi lho. Ndi? Kuwi lho. Kos. Ketane Bos Brambang ya kacamata to, Bos. Ndeng. Ndeng gendeng. Terpal gua apa tau? Ya digo lemek anu kuwi kok. Alah. Nunggu kok. Jarak piknik apa arep? Ning sawah kok Bos, kok iso Apa, Bos? goleki. Tapi ku sing Kel. Topi iki to. masa wis tutup panggang. Ayo njaluk panggang barang to. Yo delok panggang yo. Panggange sak pira to Kalau gede? ya panggang anu manuk prek lho. Gitu. Nek mobil 250 lho. Yo. Kursi batine kaken, Kak. Iso-iso wis oleh proyek orderan panggang ya. Masyaallah. Wis batik. Wis batik kok jare. Anu, ora boleh ben viral iki diviralno bisa. Ya. Lah wi lho. Maksudnya panggang anu viral. Yo to. Jadi mulai ki arep melu bolding iki ngomong ijo kayak ngene. Apa ora kamu cedak lah kok nek ora jadi band. Ya. Ndi to? Pepe rak baby. Cowil ning pojokan lho. Lha dipangan Anan gone sodik bobo. iya. Lah dipangan mujian entek to? Bajing. Tapi kan dia nek ndoket bareng. Hah? Oh dijolin dok ki wae. Panggange dijolin dok. Anu ki lho kentang. Rada anu. Ayo tegorono. Rada miring. Ono to? Gedeng-gedeng. Wet dong, kok arep ning mall lho. Iki apa? Lho, lho. Dring gendeng. Masih tok montore 3 kok. Kok dul montore bro? Lah iya, nyang cekel sik. Iki piye ra nyekel? Kowe geger makan di Kotang kono. Gedeng-gedeng sipuk motor ndang. Kos war ning di kos. Kita mau kemana? Undu ya, Pak. Ya, ya. Wah. Gasku. Awas. Weh dene golek ceret, Kos. Weh mau kemana, Bos? Apa? Ning arep. Mau kemana kamu? Piknik ning Sawah toh. Sarapan tok yang aku mulai nang rapopo. Ya toh. Oh. Iki apa wis? wis go tambah sego kayak ngenteni aku ngenteni anu dik glak. Kamu di mana? Gendeng. Gendeng. Itu adalah gendeng. Ya anu bro panggang cawil mbok iki kok cukup ora. Sing penting wong-wong nak wong iki kene santai ya, Bro. Nak wong iki kene mangan santai sak gak nggo panggang gak masalah ya. Sing penting mangan. Iki lho bro aku arep nang sawah. Gendeng. Wah, Iki petani abis. Iya, petani abis gendengnya. Sandalnya tinggal kene endeng. Enggak nyapo lah sandal. Loh. Sik ya, Bro. Terat. Tak kira bosnya paling Brambang, Bro. Bae wanan. Bayem. Dike bayem. Bos, iki jere tamasa, Bos. Makan mochi bayeme. Yo engko tak. Kowe iki jere arep tamasa. Dino ora dipakani. Tamasa ning Lho, gelengan. Kangkung ning kene akeh lho. iya. Yo engko to. Sopo ngawur. Gak tamasamu ning kene, Bos. Iki ning mall. Iki wis mall lho iki lagi. Kalau eskalator Iya, Bos ngene ya. Gelengan ndeng. brand baju apa? Ora suci. Ono Uniqlo. Idoke papi jane. Ndeng gendeng. Wong iki kurang turu dadi berhalu ngono lho. Masa berhalu, Pak? Dongaren ke kok tangi isuk ke? Iki lho. Gebir banyu kok.
podcast. Ya wis gak apa-apa, malah api ngono kuwi, malah sekti. Nek arep bonggone. Ngawur. Menggo sudah, Bro. Fakta lho. Masa fakta, Bos? Lagi wae mari lho, Bos. Ya, lagi mari. Terus mbok full nek tekan jam 4 lho. Bar iki kok ya full. Ya full Bar nek. iki take me out, Bro. Iya. Jadwal pun jadi kok presiden, ngalang-alang presiden. Kayak Bang Cus. Bang Tus. Gak lah pegawaimu siji ndi? Sopo? Sopo sih mau oleh ndek iki? Koret. Koret dijatuh tah jero arep rene bae gak enak. Koret bajingan. Korek nasi korek. Arep ngeramban rene iki ora kok arep ngewangi. Arek ngeramban, Bro, jadi. Ora nek ngomongnya jam piro ta, Bos? Sampai tuh. Ya wonge disisani kering tak bisa. Yo nak rene apa? Ya nek rene. Nek gak rene. Gak rene yo Karena jatuh ya tah. weh. Ora kayak karo pucukan dong telo mangan kok cukup bingung. Ya yo. Dong jati dipangan lho karo kae. Masa dong jatuh. Junjung nek. Orang panggang sak. Kuwi enak ndoke, jajine rodok larang. Ndok apa wi? Ndok gema. Iki bonuse entong. Entang wis anggi dodolan. Lah iya, iki nampane barang payu, Bos. Lu enak tahune. Iki Tahu kuning ya. tahu kuning. Tempe jangan tempe. Enak tahune, Bro. Enak. Sekarang wi nuku timun dihias wi lho. Nah, wi lho. Tomate Kira licin ya kos deh. sing larangi stikere wi lho, Bos. Men, hitungan nih men. Brand. Heeh. Dendeng. Ayo, aku tak apa neng sih. Yo, sik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum Rahmatullahi wabarakatuh. Ya lho, Bro. Wong nek dapet barang madepe rono kabeh. Kita ra jipuk sing rene ndang gendang kok gendeng iki lho. Ke kotan-kotan budrek karo malahan. Lah mau rong jangka padha rasine. Rot. Lah iya. Oh, doblak brambang apa piye? Kita ra anu apa jenenge? Panan suket. Suket jare, Gus. Ngenyek, Gus. Oh, ngrewangi nyemprot kasih jam 2 bengi yo. Dan gendang. Wih, jangkep sak larek ngesot iki. Apa? Kuwi. Lah. Ini kulino ngene iki kok. Ini ki apa net toh? Tanggungmu nang ndi lah? Apa? Mati hujat wong iki. Lah ya jare nesu jare. Lap iki. Oke, keturunan dari Maya. Omonganmu tong. Gitu. Salah nih. Omonganmu tong. Iya, cepet. Cok. Dadi aku ning kene dadi mandor, Bro. Ada apa wis? Iki petani habis kok. Masuk petani habis. Yo iki, kaos kuning. Ya, Bos. Ini kok apa sih tadi os sikile busik. Mosok sikile busik-busik. Teloh iki lho. Private apa kayak kita? Lah kae? Kae to? Ning pedahku ya. Sekarang ngiles-ngiles brambang ya. Cerewet tadi. Dancuk salah iki. Ayo gelak, ini